Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa man futiha qalbuh amma ba'd. Ngarsanipun para kiai sepuh bini sepuh ingkang kula tansah ajeng-ajeng fatwa saha nasihat-nasihatipun saha barokah doanipun dumateng keluarga agung Bapak Daryono ingkang kula tansah dereki, dumateng keluarga agung Bapak Sudarno almarhum sedayanipun ingkang kawula dereki, dumateng sedaya pengiring temanten jaler saking Loro Mantek, ugi sedaya prawuh tamu undangan sanak kadang tonggo tepalih ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula ngomong napa ingkang dados kejibahan kawula, monggo sareng-sareng saha kawula dherekaken ngucapaken raos manah syukur dateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala dene menapa kawula panjenengan tasih dipun paringi kewilujengan saged nuhoni napa ingkang dados undanganipun Bapak Daryono sak keluarga kanthi slamet mboten enten alangan setunggal punapa. Undangan kala wau mboten sanes panjenengan saestu-estu dipun suwuni barokah doanipun khususon dumateng keluarga kekalih, yakni dumateng temanten kekalih Mas Budi Prawito kalian Mbak Nurul Komariah ingkang sawet wedal berbahagia. Mugi-mugi doa panjenengan sedaya dadosaken sababiah keluarga Mas Budi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah salamah fitine wa dunya wal akhirah pikantuk keturunan ingkang solih utawi solehah, amin Allahumma amin ya robbal alamin. Salawat wassalam ikunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setunggalipun Nabi ingkang kita sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya dadosaken sababiah kita sedaya termasuk tiang-tiang ingkang pikantuk syafaat, syafaat dunya langkung-langkung syafaatul utma benjang wonten ing akhirat. Dumateng sapa rawuh kawula teng mriki minangka wakil saking panjenenganipun bulik kawula bulik Yuniarti sepindah ngaturaken matur nuwun sanget dumateng keluarga agung Bapak Daryono ingkang sampun paring pinaraan pasugatan saha napa kamawon ing sampun dipun panengken dateng kawula sak rombongan saestu-estu saking kawula mboten saged bales napa penapa. Kejawi keluarga bulik kawula ndongaaken dumateng keluarga agung Bapak Daryono kanthi ucapan jazakumullah ahsanal jazai katsira. Mugi-mugi nopo ingkang dipun panangkan dumateng keluarga kawula mugi-mugi tansah dipun bales saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Selajengipun nyun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng Bapak Daryono sak keluarga. Enginipun dugi kawula sak rombongan dadosaken bot repotipun penggalih panjenengan sedaya husun keluarga Bapak Daryono sak estu-estu kawula lumantar kawula nyun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dumateng sapa rawuh intinipun sepindah kawula masrahaken ingkang putra nggih menika Mas Budi Prawito.
pasrah bongkoan Pak Daryono. Kuwontenane Mas Budi sepindah, Mas Budi niku tiang boten gadah. Sangkek boten gadahe bapake pun boten enten. Pramila saestu Bapak Daryono boten niki formalitas, saestu kula pasrah bongkoan dumateng panjenengan, monggo dipun bina Mas Budi menika. Sebab nek dipun pirsani Mas Budi niku tiange empan sampun dewasa, ya gedhe. Ya ampun disunati, pun saestu dewasa. Ananging sedaya-dayanipun Bapak Daryono, Mas Budi menika budu sedaya-dayanipun. Sepindah budu masalah ilmu pengetahuan, budu masalah ilmu agama, langkung-langkung budu masalah tatanan keluarga. Lah kados pundi kawula sak keluarga saking Bapak Sudarno almarhum saha pulik kawula Mbak Yuni nggih menika nyuwun dipun tampi, dipun bina, mugi-mugi napa ingkang dados cita-citanipun keluarga Mas Budi sak mangke dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah, sukses dunia, sukses akhirat, amin Allahumma amin ya robbal alamin. Lah sukses dunia niku gampil, nek menurut agama niku gampil, nanging perjuangan ingkang aurat. Sebab sukses dunia mboten tiang ingkang sugih mblawah-mblawah kebone kathah dunyane, mboten ngaten Mas Budi. Ananging tiang ingkang sukses dunia akhirat sak mangke dipun pundhut dhateng ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala, kados dene tiang ingkang saestu seneng. Kados dawuhipun kiai niku, fi yaumi mautikan dohikam masruro. Sak mangke sedanipun saged ngguyu dipun pirsani kesenengan saking Allah taala nggih menika husnul khotimah, amin Allahumma amin ya robbal alamin. Mekaten mawon sebab acaranipun intine jane teng mriki, tapi jenengan intine teng mriku. Pramila yo nek dawa-dawa yo mboten sae. Pramila sepindah malih Bapak Daryono kawula atas nami keluarga Bapak Sudarno almarhum, pasrah dumateng panjenengan kewontenane Mas Budi soho dumateng Mbak Nurul Komariah. Ditampi Mbak nggih, Pak nggih, matur nuwun sanget. Mugi-mugi dipun tampi dados keluarga panjenengan nggih, mantu nggih tetep mantu. Mantu aja digawe anake dhewe, engko ndak sembrono. Mantu nggih tetep mantu, dimaneman men cepet kagungan putu, kan ngaten nggih. Mengaten ingkang saged kula aturaken, sukses dumateng panjenenganipun Bapak Daryono sak keluarga saha Bulik Yuniarti. Saking kawula cekap semanten anggenipun kawula ngomong mboten trep kalih pengunek-unekipun Bulik kawula, kawula nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang terakhir mbok menawi sak mangke sampun rampung, kawula nyuwun tambah doa pangestunipun. Mugi-mugi wangsul kawula sak rombongan dugi teng griyanipun piyambak-piyambak kanthi wilujeng slamet, mboten enten alangan setunggal penapa. Wallahu musta'an ila turikil jinan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.